Yang kelahiran 98 ada Sigma, ayo. Aku rong lahir Mas, 98 rong lahir. Nah yo. Iki 10 juta, nek ora 10 juta yo ben tengok-tengok kene tak lapane sik, ora 10 juta. Ya 98, 10 juta ayo engko disusuki nek kelarangan nek yo. Tapi jelas larang iki. Jelas larang 10 juta iki. Yo. Nek lho, umune dhewe. Ditudel muni dhewe. Lho lah. Montor larang iki 10 juta. Kelahiran 98. Blowing Pal. Info. Info CRP Mas enenge Mas. CRF rego piro iki? Alah, 22. 22 ngene ae. Tahun piro iki? Tahun piro? Tahun 20. 18. Alah 18 muni 20. Yo yo. Herek Mega Pro 25. 12 juta 200. Wis dadi ngene apike. Sing apen nerusno lur. Dadi CB pajak plat Panjiang. Tahun piro iki? Dan 2018, Bos. regane piro? 15. 15. Iya. Nego yo. Iya, nego sithik. Nego sithik kenae. Wis diobral iki. Diobral. Diobral. Diobral 15 nego 2018. Montore mending Nggo mantu lur. 11.700, 2017. Wis mulus, wis glowing, mesin oke, oli baru. Sing minat merapat, lokasi Mbacem Jepon Blura. 2017, 11.700. 2017. Kondisi masih oke. Pajak lumayan panjang. 15.500. Vario 125 cc. Kali piro, Cak? Mesine alus ngene, tahun piro? 28. 28 mesine alus yo. Mesinnya penak, Bos. Kalahe apa minuse? Tangki kandel. Tangki kandel. Minuse tangki kandel. Jane leweh kuat ya, Mas. Jane Tangki kandel gen ra dekok kok malah. Regane regane 10.000 mek susuk. 10.000 susuk. Kandel ngene. Kalau api gaga ya, Cak iki? Ya, bateng gaga iki. Bateng motor wani. lihat action lo. Info Kak, info. CB 2022 Awal. awal Regane piro ngene iki? 16,5. 16,5. Bisa nego sithik. Iso nek sithik aja. Motor ora ana regane. Ban ready anyar-anyar kilometer 27. Oke, siap. 13.700 lur iki lur. 2018 Prapat Mbacem Jepon. Kurangi sithik. Iki oleh kurang 13.700. Jebios motore lho. Iki bijar. Supra 2012 plat lokal Blora, mulus, masih mulus, lecet makan wajar. CTKB itu hilang nih. Ini regane 1.600.000 bisa kurang. Tahun piro lek? 18, Bos. 2018 kondisi piye? Bagus kondisi orisinil. Mulus, Mulus. lecet sithik-sithik wajar ya. Wajar ya pemakaian, Bos. Regane? Regane 14.900. Wah, mulus lur, 14.900. Ya, vario kepek iki. Rego piro iki? 11.300. Montore piye? Glowing. Montore Loh, glowing, kuncine gemantung loro ya iki ya. Wis montore bagus pokoke. Glowing ya. Glowing mesin handal. Pokoke 11.300. pokoknya karek jalan-jalan. Ya, 2016 akhir, 17 awal.